Halo Pak, sapa kae? Arung kenalan aku kowe. Pak Wahono ngarepi Mas sapa iki? Sukses Kopral. Pak Sukses Kopral. Oke. Lingseng ya. Lingseng. Senenge ling. Ngarepane munggah. Ngarepan. Hampir madang sih. Pokoknya rasa sungkan-sungkan. Wis disediake kabeh ya. Rasa oke okay, wow cipok wae neng nyumbang dengaran milih mayan si munggah foto adalah alasan untuk le ren wah pemilik Sarkem Kapling 9 biar oke, janjane mau arep ning Kopeng, tapi ra oleh karo Menteri Keuangan Rumah Tangga. Jadi ini ngelingseng ke Medun Mangunan. Di perjalanan tekan Bu Ijo. Nunggu konco ya, Tam. Gue seteri ya, rasa nganggo laran-laran, laran-laran, slow way. Mas lulus juga gini, jadi ini laran-laran, guys. Santai dong, kayak video sing biasa way sih. Nampak kerumunan wong raguat-raguat sedang rembukan giri entek ganti kir makane papat loro lakernya grek-grek ora alasan raguat to iki tenan to hah ora gelem mundur iki oh ora usah mundur maju terus lagi ah ngopo to tak mundur ampun gak mundur Ana trouble sithik. Oh, ae rusak nek iki. Wes. Ki tus. Tangane we bentuke tangane. Gaya. Gaya. Ki mburi dhewe iki. Suwe banget midho. Kentekan durasi celakan. Trail ge yo. Oke. Okay. Kewer. Boleh. Loro mbih sene ngguri to. Sih. Oke. Okay. Kam dijunjung. Mburi dijunjung. Terus. Hah? Ora kuat Pak nek ngempit mung ngono kae. Ning ngisor kono. Ora iki sih. Ora ban kuwi cilik dadi ya. Malah apa ya. Ki terakhir iki. Peter Esa diseri. Ayo ngeten yen. Tujuannya main nyoto nengin lagi rati ngeteh lah sirat gue seria komunitas apa wae iki ana iki kabeh banget iki gotik KCC ayo gue sok ana telu iki padha apa wah bapak aku nanti komunitas ya tap itu digencot dengan bantuan jin MTV terkeren abad ini. Ayo, genjot jen. Itu genjot jen ini loh. Bersama master. Sofoy. Don Cino mati dan tak kepit. Itu ya. Jalur tiri bonding. Foto lagi di. Pecici. Buri. Bapak-bapak seneng selfie foto-foto di Pecici. Ini ki dong. Pada mau foto. Wah, sudah toto-toto. Kontone Mbak Yanti do toto-toto. Nek medun saka Cina mati.
Saka kono tetep ana ndronjonge pol terus ngedem rem ning pertiga sih belokan. Soale rime wis biasane mampu banget nek tekan ngene iki. Jadi ngedem rem sik demi keamanan sepeda. Soale sih ndronjong lumayan ngono wae. Sebenarnya ora diskriminatif kanggo merek-merek sepeda sing ngono-ngono lah. Tapi nek ndelok jalur-jalur sing ekstrim, dalam artian ekstrim itu sing nanjak ngono kan emang perlu part sing ya sing oke lah gitu. Mungkin ana istilah sing penting dengkule. Group set ora masalah ya oke lah, tapi nek ndelok pit sing digo kanca kemo Vestron dengkule oke, tapi emang parte wae sing ndelalah trouble lah ya tetep pengaruh lah, pengaruh. Apapun itu pengaruh. Jadi emang ana rega ana rupa iki tenanan nek nggon sepeda ya. Ya moga-moga aman lah. Komunitas. Iki ana komunitas munggah nuntun medun nuntun. Rano pilihane. Oke, Haleman nyopo munggah sino mati. Tapi nuntun. Tambah pemuda sudah tidak berjaga mencoba tanjakan Chinese Dead. Terus Orang munggah kono? Sisan ke dong. Orang apa-apa kene abad nglingseng ta? Andani. Terus. Tekananmu meneh, glingseng meneh. Abot glingseng. Wah, dengkek glingseng ya. Pas mobil lek. Wes ah. Tak kira tutus kono ya.